Iso tanpa nyenggol blangkon. Nek nggur dhuwit nyuwun sewu tenah Pak Dalang langkung sugih. Ning nek umpama babakan dono weweh kula mboten eman. Apa kuwi? Nggih. Kula gadah pertanyaan. Jawaban kudu kodhok. Wi. Lho. Duit pironan kuwi? Asli to. Ngeten-ngeten iki nggen kula maine mboten ngitung, Mas. Bajiret aku 1000 kono ngeketan iki. Nek ngeten-ngeten iki nyuwun sewu lho, Mas. Alami bawa wisan. Nyuwun sewu lho nek ngeten-ngeten iki nggen kula niku mboten nate ngitung. Oke. Maine kilo, Mas. Oke, siap. Kilon. Duwike kilon. Kaya rosok apa? Dang. Anakku sing cilik kelas TK ki TK-ke ngapa? sedina budal sekolah 2 yuta, Mas. 2 yuta. Kudu entek rantek jewer kupinge, Mas. Joh. Kere ben penting sombong to ndak? Kere sombong. Cah sekolah anakmu mbok samani piro? 2 yuta, Mas. SD kuwi. MI anu TK sing MI beda neh. Piro? 4 yuta. Boh. Nek rantek Jewer ndase, sop kupinge. Bocah kene. wong mampu. Kere yo ben penting sombong. Lah kowe mau dhuwit 50.000 piye, Mang? Ulang nggih. Kula gadah pertanyaan jawaban kudu kodhok. Iya. Jawaban sak liyane kodhok dhuwit balik. Oke. Deal. Deal. Yen kalah 200.000 gorene. Ya. Otok-otok kunine. Kodok. Suara. Ya kodok no. Ah. Wah, malah penak ngene teman. Nggih. Kandhani kok. Nek udan-udane ana swara, Kodok no. kodok. 150. Dhuwit karo kodok milih. Kodok. Ngene. Centong. Es. Jare entuk kodok entuk 50. Lah iya to. Otok-otok. Jadi pertanyaan, jawaban kudu kodok. Ya. Jawaban sak liyane kodok dhuwit balik. Iya. Yen kalah 200.000 gorene. Otok-otok kunine. Kodok. Suara. Kodok. Teo-teo blung suara. Kodok. Dhuwit karo kodok milih. Kodok. Ha iya Ah, gorene ngene. dhuwite 200 gorene, Mas. Ayo bener to, Mas. Apa? Lho kalah kok 200 gorene no. Anu Mas dhuwit kurang. Kok Mas? Ning dhuwur panggung ora nggo dhuwit. Nggih. Anu enten bapake, Nggih. bose teng pake. Ya. Niki tetembangan lelagon nggih. Oke, niki dijik ditegani. Slamet. Winginane dhuwit materi ngene iki mung dagelan bablas ya. Iya, aman ya, Mas. Nggih. Nggih, pripun? Manut jenengan berkahipun bawa napa-napa terus mengke kersane. Manut kula. Pripun? Padha manut kabeh. Pripun? Sing bawa gantian. gentenan. Barang bawane Mardika wae. Oke. Wong loro didu suarane. Lho. Oke, syukur ora untune. Wegah. Rasudi. Untuk kemajon. Untu kowe ora ngerti spesiale wong untu monyong kok. Lah kok iso? Apa mencium ngene irung-irung keneke lambis mak. Wah. Alah genep sesasi yo krowok cangkeme. Yo. Apa wis? Pelok. Manut. Ah, pelok. Iki Sak isone. gawe-gawe wong tuwek. Mboten napa-napa. Ngerti tuwek kok randang pangan codot. Pelem piye? Oh, pelem ya kayak. Pangan codot. Yo. Pamintaku Ape. Elok jan. Elok. Nimasido hasik. Tok. Ngetes Ngetes kendang. Wah, landandani kendang kok ning kene to, Mas. Mbok digawa ngisor ngono. Mbok kira palaran to? Nggih. Ben apik kok. Ayo Mas Victor. Oh, atuh. Atuh. Bocah iki bokonge ning ndi, Cak? Yo nang kene. Kegedhen klambi ra ketok. Ya. Atut runtut tansah reruntungan. Weh, diarek. Kok jak Suaramu apik men lho. lho ya ora sombong to, Mas. Iki asli suaramu metune kondi lho. Kok kene? Ya kok kene to kok ya umume lho. Iya. Ape. Mung gedene sak baterai wis suarane kok wekung banget. Baterai kok. Aku samari nek Victor ning anu lho, sawah ngono. Apa? Di pangan garangan. Dipangan. Dikira kintel kono apa kok ya. Sok kintel. Lanjut. Ke. Hing sarina sak wengine
datan kinggang sarambon tene sapa lamun adot caketing ati hati-hati mundur nek wong golek kodhok oh Mas Heru golek kodhok yen cedhak tansah mulak sida asetu mbok lambene iki biasa ngono lho kaya kloset modele dhewe-dhewe lho tor pindho mimilan mie ayam aduh yo mintuna mintuna hayo Nimas barengan tepi wajib sida asebe praya Jaipon. nganti kaya manuk kena pulo cinta iku dikapak-kapake manut monggo dilanjut tresno iki aja nganti trucut zaman lagi susah buat apa susah itu tiada gunanya zaman lagi susah buat apa susah itu tiada gunanya ingkang kepareng jumeneng sinten Kang Gareng nika Dik niken sik aduh dek aku sing kleru aja dadi atimu turung kowe wis nesu neng kali nggawa pancingan wong lali ora kelingan oh kalau wes kok genuk ae saking penake kok ya macam gunu bal bekel Dik niken Dalam. mau milih wong loro iki milih ndi Ora milih kabeh. api malah sip malah sip lho Padha jembuke. lho jembuk apa jembuk Jembuk iki padha mine, Mas. oh yo ora Iya, kok iya. men nyatane keunggulane Mas Victor iki Mas Dalang ora iso lho lho apa Oh, lah ngadeg kuwi ngadeg tanpa gocekan Yang piye mau piye? boleh Dik lho 1 2 3. lah kok mau enak ya Ngono kaya apa jenenge waktu terbalik ngono kae lho. iya weh kaya kucingnya Cina ning bakul kain lho ngene ra Dia mempunyai kelebihan dan kekurangan. betul Kelebihane apa gak enak iso cintai dhewe lho sangat Dek niken dalam suasana pun sansaya enjing Nggih. wajan lho weh lah kok kaya coba maku coba kayak piye Mas wajan weh Mbak Niken Dawa. wah anu bar tumbas kirek nggih lah piye lah gandenge ngono mbok yo gandenge sing roman ngono ya Ayo njajal to gandeng roman ki. coba anu ditemokke sampean kok kene sampean kok kono culno sik kodhok Iki ngorek kok kono. tuk kodhok ngorek Mas Suryat Mojo punang pinanganten ora ikhlas asana Bu ralilo kita iki kan perang oh iya peran sip wekdal punika wanjinipun Suryat Mojo punang pinanganten Dauk Atmojo niki wancinipun balang-balangan. Weh, aja mencelat no ki kok. Keprukmu rodok cilik wae. Wah. Iki. Jaja. manten pengarep Ndi? bacokan Mau gepeng. Wah, oh iya. Balang gantal. Balang Iki gantal. bae wis. Kuwi panganan lho, Nduk. Ah, Ya ki panganan.
balang-balangan sampun wingko mbok lho gedene nggur sak atos kuwi. sak menika wancinipun sungkeman. Ya. Sarehne manten milenial sing sungkem boten manten putri ning sing sungkem manten kakung. Loh, manten milenial manut dalang ora? ya manut. Lah iya, nek aku sing sungkem perang balik asale. ki sing sungkem manten lanang modern. Ya. Sing sungkem manten kakung. Sak menika wancinipun ngideg ndok. Waduh. Lek Mas Hub gak sida Mas mantene sangklir. Ya ya bener lho wing ngideg-deg lho ya. Lha yo sik maksude ndok iki kan dicepake karo priase lho urung-urung wae manten lanang dideg. Babar yo sangklir. Wis karek sitok bayi dak ilang lho. Ki masa sitok? Entek iki. Karek sitok didak wae. Weh ta ya. Yo. Jenengan piyambakan napa duet kalih Mas Victor? Ya monggo. Monggo, Apa sing pelok bebas ledek. Monggo, pelok. Cie Dik, cie. Apa to? Lah piye kon gak muni Dik terus muni piye? Yo nyeluk yo Ya Dik. iya to. Lah iya bener to. Lah ya Dik. Ya. Ayo Mas. Apa? Bebas. Sing gampang ae jambu alas ora apa-apa. Jambu alas. Sing gampang ae. Wes. Duet. Niken Salindri. Kecil mungil balita kemasan saset. Loh. Sik to. Adik, kuntik bogel, kemasan saset, kecil balita, anak jurik. Yo. Ora. Aku ki ngrasakne Mas Dalang Akbar ki kok yo bangeten men. Napa to, Mas? Wong ngerti sakmene lho lek kok dikon ngempul. Mosok ngempul. Kon ngempul barang. Wah, kuantem gong. Tapi Dek duwe mata batin ning gone ndas. Lho. Ngempul. Ngempul perenang. Yuk. Ayo diaturke. Jembalas yuk. Nggih. Ya. Jambu alas. Ki uga aja lali anu lho Mas Meo ngaturke panuwun karo Pak Edi. Nggih, putripun Bapak Edi Santoso matur gunging panuwun. Didongakne muga-muga anggone menjabat sebagai DPRD tetap ya diberikan keamanahan. Amin. Menapa ingkang ginayuh mugi saged kasembatan. Sip. Amanah barokah. Amin. Di Kumala jumeneng. Yuk musik. Kumala sepote. Ya, jumeneng. Penyanyi meneng musik meneng Al-Fatihah. Wis ngadeg kok sepot. Lah, meneng bareng. Yo. Piye to panis saja kok gak seneng aku ngadekin apa? Gak apa-apa. Lah cacara disepot. Mau nyanyi Cacahe lagu sik seneng anu lho Mbak Dwi. Dalam Mbak ribuan. Dwi sik seneng ngadege Victor ngono. Dan Mas aku pengen lihat nah. Hah? Pengen lihat kayak Loh, mau. yo iku sitok pengen ero kabeh. Kok tak kirimi videone tutorial. Apa Mbak? Wis. Monggo kersa yo. Nggih mau wonten pamundutan nemen nggih. Oke. Nemen. Victor. Nggih, Mbak. Iki lho gak kacek adoh. Si Iya toh. setel Wah, wis. nek karo mau ya keduren. Oh, keduren ra gedok kok malah. Iki lho. Wah, ngene ya. Iya. Apane? Anu maksudnya iki aduh. Yo katur. Dek ada dados. Di ada. Terus yo. Apik iki. Didawake apa terus? Ayo gawane no angenteni. Sapa? Sak. Lilir sak. Sri Wahyuni. Sri kuwi pari rezeki, wahyu ki kewahyuan. Uripe tansah kewahyan ora kekurangan sandang pangan lawan papan. Wedeg. Ayo angenteni sak. Oke. Budimen to suaramu. Ngelokor nempian. Ya. Sak nyandake nggih, Mas. Oh iya. Iya. Yuk. Aku
alon-alon wae ora apa-apa. Santai. Nek guyu tapi ora serak ya. Enggak aman kalau Lembang. bicara. Kalau nyanyi enggak tekan. Ora apa-apa. Aja banter. Oper-operan mawon kali Mas Heru nggih. Oke no. Ya. Ya. Tak jaluk jo citra janji duh masih wong meraati lamun sira dadi ati rina wengi aku tansah anganteni. Kowe nek pacaran Joko kebanteran lho, Sek. Pengaruh ning swara. Ora. Aja ngrungokne grum cecer ya, Sek. Wis ngeslong itu. Ngeslot. Ya. Kledang kae teko pranyata janjine datan citra gelang alit welut bisa saumpama aja lali lon-lonan sing kepenak. Katur para penonton ingkang tak silenggah wonten ing Desa Kemloko Legi. Aja kemaki tor, biasa wae. Kaepret pisan wae. Kaya ngentenimu dune wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu duh kusuma papujanku. Meraati lamun sira dadi ati rina wengi aku tansah anganteni.
apa-apa. Lumrah sinden suarane entek iki lumrah. Ya ta? Heeh. Nek jare emang dilokne Mas Herman ngeslong. Aku ora tau ya. Mesti ngunangi Mas Heru suarane entek niku ora tau aku ya. Yo mergo ora iso ngeslong mung lho. Nah aku selalu fit toh. Wah iya. Ese ra ngombe kok kuwi. Ya. Status ning karaoke ngono. Karo emotikone banyu crot. Ya, entekno. Kledang kae teko pranyata janjine datan citra gelang alit walot bisa saumpama aja lali Tembang menika nggih kula kunjukaken dumateng penonton ingkang tasih memantau lumantar YouTube mugi dadosa saged jampining sayah. Ngono terus. Heeh. Ah, luar biasa. Besok isih ning Nganjuk neh. Masih Nganjuk dan sekitarnya. Besok kari glinding tok besok. Mbok cecak omah banget tok werung ngotok Bulak Mojo. Kanca-kanca njaluk bare rada bengi aja isu-isu. Mergo ya sekolah malam Senin sesuk iki. Biasane 3:30. Sesuk bare jam piro? Ya jam 6 lah. Jam 12 kok Covid kae lho. Yo Mas Mio, tasih nenggani wonten season gara-gara ya diunggahke sik. Heeh. Serampat. Yuk. Aja nganti diresiki ben ngene malah mening, Guys. Oh iya. Wah jan yah menten kok serampat to Kang Petruk. Ora apa-apa. Oh nggih. Karepen gugah anu kok sing do. Piye masih semangat Mas Mio? Oh, tetep semangat. Oh nggih, sampun selalu. Sampun dahar. Wong alhamdulillah. Kula bungkus mengki. Waduh. Wo sayang istri sayang anak. Oh ngaten nggih. Nggih. Padine ning omah ora ngecopne mejijer. Biasane sampean kene iki nek melu wayangan ngaten iki nek nggih kalih garwane ta biasane ngaten kok. Nggih. Niki tak damel anu tasih ngendut, Mas. Lho, apa kuwi? Niki lho. Ngendut. Oh ngandut. Nggih ya lah niku lho. Nggih. Nggih, bobot putra kepinten? Alhamdulillah putra ketiga. Nggih, anakku bagus-bagus. Berarti sing siji, 1 dan 2 cowok. Cowok semua. Insyaallah niki di SPG juga cowok lagi. USG. USG. Kok SPG? Saya tau bener to aku.
Iya, ambek rupane kaya ngene bojoku ayu, anakku bagus. Oh, tak kira batang. Boten. Tanggaku lho bagus-bagus. Lho. Sik balenono, gak penak. Lho maksude mestine kesawaban Oh. wahyune barokahe. Tangga kok nyawapi anake lho. Nyawapi dongane. Iya. Aku duwe bojo ayu ki repot. Lho. Nek tak dekek omah ki engko disuluh tangga. Heeh. Jak tanggapan nggih kerayaan yoga, makane tak ke omah tak kancing. Mbah Kongi sing gambang seweneng nyawang raiku bletot kabeh ki seweneng. Jarine kok nyambik. Anu Mas, sampean mau serampat to? Nggih. Tak golekne musuh serampat. Sinten? Tor munggah Tor. Victor. Nyambut gawe le, nyambut gawe. Victor made in asli Magetan. Weh kok wis tau pedhok to? Jenengan dangu to? Oh, munggah Tor. Iya. Bisa serampat ya, serampat neh, yuk. Sik. Tak kendangi. Weh, lagi iki. Heeh. Ya CTCI lho iki pian iki. Oh, tenan apa ora gamane? Wow. Iki anake Mas Mio iki. Senengane Mas Heru. Au. Oke. Alah. Saya tambahi bangun dasar ayu lencer kuning ora mokal atiku dadi goting mesapun sadene aku wis trima kangen buri awangi kan sale wong ngawur lagi salah Biyen kelar lho Tor aku Tor. Saiki kok ndak lemu ya. Wis tau kenal to, Mas? Lho pun tepang dangu. Niki juk jaman dereng netes mun pepang kula. Lho, berarti deket ya, Magetan to? Nggih to ya. Jenengan medine mau Magetan. Medion. Medion. Nek sapa nek Jenengan nek saged nerokne Victor Jegek, Mas. Lho, kok iso ngono? Nyun sewu madhepe mriko. Kula. Nggih, nyun sewu lho niki. Nggih. Jenengan madhepe mriko sikile lurus. kira lurus. Nah, Heeh. lenggah sikile lurus langsung ngadeg. 1 2 3. Nah, ayo kowe. Sapa ora? Iso apa ora? Baleni neh. Lah ora iso. Ngadeg. Ndodok. Victor, Sikile lenggah. lurus. Lurus. Langsung berdiri. Iya, ayo sampean. Sapa ora? Sapa ora? Ya panggang ini sik. Eh, Lah mau Victor apa ora gojelan tangan iki? lu kan sawangen. 1 2 3. Loh. Nah, apik to kaya boneka. Ayo sampean. Delutun. Alah. Panggang gocelan ya. Wah, berarti kalah aku karo Oh, Victor. kalah. Nek aku ya iso. Apa iso? Oh, jelas. Heeh. Lah ning isor. Sekisar aja. Mbok akali ya. Lah kula niku duduk sama rendah berdiri sama tinggi. Nah, Sip. luar biasa. Nyun sewu lho. Iya, Nek Ndang. babakan dalang jenengan kan Tak bahanmu. ahli. Ya. Nyun sewu nek Nggih. SDM Nggih. sumber daya manusia niku Ya. jenengan dereng kaluan menang kali Mas Victor. Ojo ngenyek lho, Victory adik tingkatku. Lah. Jadi mau gimana pun tetap unggul aku. Les boten. Nyun sewu, Mas Victor, gunung di atasnya Sarangan namanya apa? Gunung Lawu. Saiki jenengan. Piro bobote Gunung Lawu? Buasok. Iso ora?
Yo ora tau ngukur aku. Lah goblok kowe iso. Loh, kecil. Pinter lho ngenten iki lho. Lho, apa iso? Sapi iki sikile pira? Papat. Jenenge sapi iki sapa? Ah. Lho, mosok wong kenalan karo sapi lho. Iso apa ora? Gak iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho ngene iki lho. Lho, lu jawabe gur iso tok no. Lah nyatane iso. Seumpama ada rambutan. Rambutan. 1 kilo harganya 5.000. Kalau 2 kilo berapa? 10, Mas. 10.000. Heh. 1 kilo harganya 5.000 rambutan Mas Dalang. Nggih. Berapa harga rambutan 1 pohon? Nah. Ayo. Iso apa ora? ora? Lah satu pohon iki pirang buah? Ayo. Iso apa ora? Ora iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho ngene iki lho. Aku Raumu. medun aku. Lho. Ora leh nesu. Ora leh nesu to, ya. Sabar. Lah kok gur iso ngono tok lho. Nyatane iso. Pentelak pitakone. Sing luwih angel ya, Jal. Engko aku yo ngekeki ujian. Yo. Weh. Sing luwih angel ndang bedhekno neh apa? Ditokne. Jenengan kan kula sawang dalam akhir-akhir ini iki. Aku ya mangono. Oh iya, iya. Dalam akhir-akhir iki kan rodok dekat dengan Oh iya. Terus. nggih. Dadi wong lanang niku kudune kan gemati kalih wong wedok. Nggih. Betul. Nek gemati karo wong wedok sering ngewangi wong wedok anggone teng pawon. Ya. Ngerti abrakan pawon, Mas? Ngerti? Nggih. Sing mburi dhewe nganggo M napa? 10 mawon. Baskom. Baskom Baskom agek siji. Ayo. Oh. Baskom. Alah, baskom Kok agek oke men siji. to? Alah. Mangkok. Mangkok. Tibane mangkok. Aku jelas iso. Baskom. Iya Iya. Amung siji tok nek aku lah mbok 10 sak drijine sikil ngene. Apa? Baskom. Wah, aku itok paling. Ji. Magicom. Oh iya Magicom, loro. Terus Wajan. wajan enake. Wajan aluminium. Sotel aluminium, sublop aluminium, kenceng aluminium. Alah. Raimu aluminium. Ora nesu letan to. Ora oleh nesuin Allah ma'asobirin. Iki nggo pancingan sik. Wah, lah iki seneng iki. Iki dhuwit berapa? 5.000. 5.000. 5.000. Wah. Wah, lah kok wis ombo, Mas? Kok apane? Kok ombo pito, Mas? Kertase lho ombo. Iso njumuk dhuwit 5.000 ning isor iki blangkon tanpa nyenggol blangkone tak kei 1 juta wae. Ayo, sampai di sana, Mas. Wah, lah kok Njumuk dhuwit 5.000 ning kene ya tanpa nyenggol blangkone. tanpa nyenggol blangkon. Oh yo ngono. Ayo. Kowe tanganmu sing cilik. Ora iso muter wae. Alah, kowe kok malah Ora mlebu iso. jero blangkon. Ora Malah iso. dadi kura.